Mbak Jaman, Dalem Mas. ki kaya awakmu sarapan urung iki? Wah, Mas, aku ki matul awet esuk iki lho. Kesel. Lho piye to ki? Tekokku piye jawabanmu piye? Mulan dhewe iki lho, Kang aku golek dulu mancing. Tekokku wis sarapan urung. Lah iya, wong kandhani iki lho, Mbak Yu kuwi lho, mbah-mbahe klambine ditinggal, roke tinggal. Lah kene sing semampir kae apa kae mbok konsep. Piye to? Mas Kang, Mas namine sinten? Mbah Jaman. Asane iki dintene Sabtu. Mas Kang Mas ke sateng pundi? Sapi kula pun mana 7. Sugih men kowe. Aduh jenengan pripun? Saniki pun boten ngalor. Penak meneng ora caturan. Kula niki namine sinten? Wis gak iso ngalor? Gak iso ngalor keplek. Keplek. Aduh, kok jengkelke? Dijak ngendikan kok mrono mrene. Dadi ora karuan. Estunipun menapa salewan. Sing salah wae kowe sing tak tekoke kowe jawabanmu piye, tekoke piye kok. Lah ya 4 tambah 4 piro? 8 to, Bos. Oh ya bener. Lah Lah, kok sing salewang ya kono to dadine Lho saiki. kok iso? 4 tambah 4 sama dengan 8. Jepat ora jepat sing penting iso mlebu. Ki apa rek mlebu barang iki? Lho lah piye to Mas? Lah 4 tambah 4 piro? 8. Lah nek 8 lah barang nek jepat. Yo. mlebu to. Pok petel-petel ke? Lah are wis keplek. Keplek.